Lek, rewange aku lek. Di ngapura, aku gak arep lelungan iki. Iki pol pentingi lek. Cempeku ilang iki. Kok iso piye to? Mau deleh ngendi to? Tak taleni cagak kae lek. Lah yo sampean ngerti dhewe aku rung duwe kadang lek. Kuwi ditali goci, tali wangsul po tali kuntur. Ono wae, tak tali kupu-kupu lek. Sak pas. Yo wis tak rewangi. Delet-delet wae yo. Kaya ono wong coba takon yo. Di ngapunten, Pak. Derek langkung ajeng tanglet. Apa maksudnya? Oh, bahasa Indonesia lek. Lihat anak domba enggak? Apa ciri-cirinya? Krempeng, kendep kiris, pendek kuris, pendek kurus. Oh, tadi dimakan sama naga putih. Lek, jan-jane waras pora yo. Mending melayu wae. Kabur. Pada ngomongin aku ya.